Yuh, garek sethithik kaya bensin entek dadak nuntun kaya ngene iki. Untung dalan ning glondor. Nggih. Mas iki pite dituntun ki pit apa wedhus ya iki? Lah pitmu wong gudang Mas tak tuntun nih. Lho kontrakan bensin. Ora kaget Mas nek kowe kentekan bensin trah tuman kowe kaya. Ngomong ae. Kene kopi kono sik kono. Dipait apa lagi? Yo, saja legi-legi lah. Yo enten ana sik. Kopi ireng. Yo. Yo. Mumpung masih rene, kene kopi kek ngitung bayaran sisan. Iya, iki pahit apa legi ya Mas njaluk kopi nggih. Segoro-goro ngitung bayaran mah lali. Timbang kleru tekok sih. Lah endi to kopine to? Urung tak gene. Mau aku lali mau pahit apa legi kok. Tuh selak ngelairam kayak kopi ngono ya lalen muiram iki kok. Aja legi-legi gulane sethithik. Oh iya, gara-gara ngitung bayaran lali. Oh iya aku rong bayaran. Ya wis kentang-kentang gawe cepet. Kopine iki pahit ora legi-legi. Jen, angel tenan penjaluke iki. Yes, tak turutane. Timbang gue bayar aku dipotong. Gulane sithik jare. Oh yes, menes. Jan, angel tenan. Wes dadi arek ngitung bayarane. Iya, dompetnya lali. Yuh, panas lali larang nulis sirat. Kuwe men gawe kopi ya. Nyanyi sok panas, sok panas. Ya suwe nih ramun gawe kopi. Panas ya Ramo. Heeh. Wes ki ombenan Mas, mumpung sik panas. Kayak dihitung bayarane. Wah, ya to. Sik gen rada adem to kaya mlocot ilate nek panase kaya ngene. Ya wis kentang ngono bayarane diitung. Nah, ayo to, kene aku bayaran to. Siro lu patmon gitu aku. Ya Mas, bayaranmu Mas. Sik piro iki bayar aku? Jiro lupat mon 678. Wah, ya to ya. Oke iki bayar aku piye Mas? Dadi awake dhewe kon ngesit nek lokasi gara-gara mandore ora ngai konfirmasi kae piye? Lah nek kaya kowe iki tok gawe 35% apa 50% karepmu lho to. Oh, berarti bayar aku nulis dhewe ya Mas? Iya to nek kaya kowe premine nulis dhewe bebas khusus kowe iki. Is enek ngombe kopi kok ya nek sing telepon barang. Waduh. Apa? Oh iya, jalan ini ngerti, kayak mulia, wes taruh punten, barang orang kayak mulia, lah naik. Enek nggone lento. Kayak mulia, aku balik tas sono kayak lo. Lah kowe iki nyandi kok kon ngentasi kancane. Kita kayak mulia. Ya. Tapi nggak sing telepon sapa galak meneh? Sing telepon kae bojoku lho to, kon ngentasi memean. Oh alah. Mas, lha iki pitu piye ra gawean mulih mlaku iki? Ben kono itu tak tinggal ya bensin entek kok ketimbang nuntuni pit kesel. Oh alah, awak gede dhuwur gunung lar ujure ngidul telepon bojone mulih. Ya, nek bayar aku kon nulis dhewe. Mas mau ke bayarane 800. Berarti aku 1 juta iki. Kaya ngesit capek kok. Sik. Tapi Mas iki bener ora ya nglogongne aku. Alah iki bayar aku sebenarnya ngeluwi sopir iki. Pedhuse mboke isik Cara wingi kleru tek kunci kok bayaran premi. Tak dolne pedhuse iki sik aman. Penting tanggo nyanyi sik. Tapi sik iso ora ya suwe aku ora nyanyi iki. Alah, penting mangkat sik lah.